Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinah wa tahsuruna biha bi ibadikas salihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, dumateng saya para alim, para kiai, wabil khusus Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Maslahuddin saha Ibu Nyai lan keluarga besaripun Bapak Kiai Haji Dr. Andes Maslahun Ahmad saha Bapak Kiai ingkang sanes ingkang rawuh jamaah Masjid Jamil Hidayah Kakung Saputri sedaya ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng kita tansah panjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dumugi enjang menika kita tansah pinaringan dan kenikmatan sehingga saged rawuh hadir wonten ing panggenan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala ing menika masjid. Mugi-mugi kembal kita wonten masjid napa malih kita sampun niat thalabul ilmi estu-estu dados bekal kita menjang wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng kita nerasaken pembahasan kitab Fathul Qorib. Enjang menika tasih bahas rukune salat. Bismillahirrahmanirrahim. Watsani al-qiyamu wa al-qudrati alaihi. Rukun salat sing nomor kalih inggih menika ngadeg bagi ingkang kuasa ngadeg. Pramila fa in ajaza anil qiyam wa ada kaifa sa'a. Bagi ingkang boten mampu ngadeg mongko lungguh bagaimanapun caranya. Sing bisa lungguh napa terserah. Wa qu'uduhu muftarisan afdal. Menawi mboten saged ngadeg milih lungguh, maka lungguh yang terbaik yang paling utama adalah lungguh iftirash. Lungguh kaya tasahud awal niku jenengane lungguh iftirash. Iftirash niku lemekan, lungguh lemekan. Jadi bokonge dilemeki sikil. Niku jenenge lungguh iftirash. Masalah rukun salat yang kedua niku ngadeg. Sing dimaksud ngadeg niku napa? Ayil intisab bihaitsu la yakunu ma'ilan aslan au ma'ilan lakin lam yakun ila qalruku aqrab minhu ilal qiyam. Bi angkana ilal qiyam aqrab minhu ila qalruku au ila ma ala hadin sawa. Bi khilafi ma law kana ila qalruku aqrab minhu ilal qiyam. Walau sorok karokin likabarin awli waqafa ujuban kadari. Tadi masalah ngadeg niki ketone gampang, ngadeg tak gampang, tapi nek dibahas ternyata nggih pembahasannya cukup rumit. Sing dimaksud ngadeg niku nggih ngadeg jejeg. Ngadeg jejeg niku gambarane apa sing dietung-etung ngadeg. Jejeg sing jejeg niku ya lurus. Atau condong, tapi condongnya niku sithik. Batasannya condong pamane niku mandan doyong mengarep. Niku sekirane mboten terlalu dekat ke rukuk. Pamane kalau jenengan rukuk niku kan nek diukur derajatnya niku kurang lebih 45 derajat nggih. Tegak lurus. Wong rukuk kan iki tegak lurus. Nah niki umpamane doyong niku nggih
doyongan itu kira-kira maksimal itu tengah-tengah antara ngadeg karo rukuk. Ya umpamane diukur derajat nggih sekitar 22,5 nggih. 22,5 derajat separuhan 45 mbok. Niku maksimal kados niki doyongan. Dadi umpamane oleh rukuk niku apa oleh ngadeg niku kok condong mengarep sing kira-kira wis lebih dekat ke arah rukuk daripada ke arah ngadeg niku mboten sah ngadege. Niku bagi orang yang mampu jejeg komandan doyong. Nah niku mboten menghilangkan keabsahan ngadeg. Yang penting doyongan niku aja nanti lebih dekat ke arah rukuk. Jadi ku anggar diukur derajat ya maksimal 22,5 derajat. Anggar pun melebihi 22,5 derajat niku pun lebih dekat ke arah rukuk berarti ngadege mboten sah. Dan itu bagi ukuran orang yang mampu ngadeg jejeg. Lah seniki bagi wong sing umpamane wis sepuh. Mun sepuh niku kan biasanya mandan bungkuk nggih. Nggih wonten sing bungkuk, wonten sing tetep jejeg. Lah kondisi orang yang sudah tua posisi gegere niku membungkuk walau tawaqqafa alam bikilafi malau kana betul. Jadi umpamane niku wong niku pun apa kondisine pun kaya wong rukuk atau mendekati kaya wong rukuk nggih niku ngadege kan niku nggih pun diarani ngadeg jejeg wong niku pun diciptakan seperti itu. Jadi niku wau sing ke arah rukuk lebih dekat mboten sah adalah bagi orang yang normal, kondisi normal. Lah seniki kadang-kadang kita ngadeg tapi mepet tembok, akhirnya sendean tembok. Lah niku pripun? Walau istanata ila syai'in kadidarin aja'ahu ma'al karohah walau kan bihaitu lau uzila la saqata liwujudi ismil qiyam. Kalau kita bersandar pada sesuatu semisal tembok, kalau sandarannya itu dihilangkan kita sampai jatuh sekalipun niku nggih tetep sah, tetep diarani ngadeg. Sing penting napa niku tapi hukumnya makruh nggih, makruh. Jadi sekalipun kita sendian sakang mangane, sakane umpamane sakane dipindah jelas nganti rubuh. Jelas sing ngadeg rubuh niku sekalipun kados niku tetep sing penting isi jeneng ngadeg niku diarani ngadegen tetep sah. Lah beda napa niku wong aturaken sing penting sikile isi temapak. Sikile isi temapak nang tempat salat. Lah niku umpamane sendean bila sendeane kuwi bisa nggo gantung dhewek. Ya akhirnya sikile nganti ora temapak. Niku sah napa mboten? Nah niku nek kados niku jenenge tesih ngadeg napa gandul. Niku jenengane pun mboten ngadeg. Maka tidak sah. Kuwi jenenge gantung utawa gandul. Paham nggih? Niku ngadeg. Lah seniki ana wong sing bobot awake niku abot nggih. Angger wis ngadeg tapi bisa ngadeg. Tapi menyat sekang sujud niku ora kuat. Ngangkat awake dhewe niku mboten kuat. Tapi asal pun ngadeg mungkin nggih bisa bertahan ngadeg. Niku pripun? Apa kudu njaluk pitulung ngger salat? Napa tetep lah njakung bae. Kadang-kadang malas nyiapaken kursi nggih. Pakai niku nek teng Mekah kata nggih sing nyiapaken kursi. Nah niki walau tawaqqafa alam inin wajaba walau bi ujratin fadilatin amma ya'tabiru fil fitrah lakin la yajibu illa in ihtaja ilaihi
ibtida'il qiyam la fi dawamihi kadza qila wal mu'tamad al fardu. Nah niki terus niku wau menawi anggenipun mboten saged ngadeg niku namung menyate mawon. Mungkin selama wis ngadeg itu bisa bertahan ngadeg dalam jangka waktu yang lama. Bisa neng menyat ngadeg niku kudu ditulungi, ya maka nulungi niku wajib. Dialog tulungan niku wajib sekalipun harus membayar. Sekalipun harus mengkosi aku ditulungi kok nggak pasar penyat, tulung dicekeli. Aku menyangka kok anu nggih kula mboten purun Mbah. Purun nek diongkosi ya wis beres ongkose tidak. Nah, nggih monggo sepawe mawon. Lah niku wajib minta tolong. Nek sekedar hanya menyatakan. Tapi menawi butuhe ditulungi niku selama ngadeg kudu ditulung. Ya jenenge ora bisa ngadeg kowe wong kuwi. Niku jenengane pun mboten saged ngadeg. Sekalipun bisa menyat ngadeg tapi kok ngadeg sedela tok kudu ngedeplok maneh. Niku namine mboten saged maka kondisi orang tersebut tidak wajib karo ngadeg. Umpamane toh bisa ngadeg tapi kudu diongkosi selama ngadeg kudu ditulungi terus. Niku sekalipun niku umpamane onten sing siap nulungi terus dibayar nggih siap bayar niku tetep mboten wajib ngadeg karena niku berarti wong sing mboten mampu kalih ngadeg. Lah seniki umpamane mboten ngangge pertolongan orang tapi nganggo teken. Aku anggar asal tekenan niku ya bisa ngadeg. Lah menyata ya kudu nganggo teken. Engkau umpamane ngadeg ya tetep cekelan teken terus. Niku pripun? Niku beda kali niku wau. Nek anggenipun mampu berdiri itu cukup hanya dengan ngagazah teken. Niku maka ya wajib. Sekalipun ngadeg niku selama ngadeg ya kudu cekelan teken terus. Niku wajib tesih wajib ngadeg. Karena teken kan tidak melibatkan orang lain. Boleh tuku teken ya cukup sepisan pun kanggo seterusnya. Niku wajib menyata ya wajib nganggo teken. Selama ngadeg ya wajib nganggo teken dan ngadeg yang kuat wajib hukumnya tesih wajib. Niku bedane pertolongan dengan orang dengan pertolongan dengan teken. Kalau wong malih nek bisa ngadeg niku kedah nganggo pertolongan menawi udihe nulungi niku mung sekedar menyate mawon niku maka wajib sekalipun harus dengan mengkosi orang kangge nulungi menyat. Tapi menawi anggenipun nulungi ngadeg niku harus selama ngadeg kudu ditulung nganggo wong. Nek mung tekenan iku mboten saged niku maka pun mboten wajib ngadeg. Tapi menawi menyate niku kudu ditulungi wong. Mungkin selama ngadeg cukup bersandar nganggo teken. Niku nggih tetep wajib dinyatakan ditulungi wong terus mungkin selama ngadeg tekenan. Ngaten nggih. Niku bagi napa ukuran mampu ngadeg lan mboten. Wa mahallu kaunil qiyam ruknan fil fardi walau manduron au ala suratil fardi fasamilal mu'adah wa salatas sabi bi khilafin nafli fayujud bil qu'ud wal ittija. Ngadeg niku menjadi rukun adalah bagi sholat fardu sekalipun sholat fardu niku namung nang rupane mawon hakikate mboten fardu. Contohnya sholat sing genah fardu niku nggih sholat kita sholat maktubah, sholat wajib nggih.
niku salat fardu suratan wa hakikatan. Meskipun itu termasuk salat nazar. Jadi umpamanya kalau jenengan salat nazar, aku anggap bisa nyembelih korban, umpamanya bisa korban. Esok aku pokoknya salat duha 8 rakaat. Niku salat duha sing maune sunat karena dinadari dadi wajib. Lah maka salat duha sing 8 rakaat melaksanakan nazar niku hukumnya dadi wajib, maka harus berdiri, mboten kenging cukup nganggo lumbu. Niku salat fardu sing manduron. Terus salat fardu sing namung rupane tok, rupane fardu. Au ngala suratil fardi. Niki salat sing dibaleni berjamaah. Kita sampun salat piyambak, sampun sah. Lah kemudian ada datang rombongan jamaah. Kita sunate niku melu salat malih berjamaah. Niku namine salat i'adah. Niku hukumnya fardune namung fi suratan rupanya rupa fardu, tapi tumibannya adalah sunat baleni sholat karena mau mboten jamaah kemudian sholat berjamaah. Niku rupanya rupa sholat fardu, hukumnya tumibannya sunat. Niku nggih kedah berdiri. Umpamanya mampu niku kedah berdiri. Telu malih salat sing dibaleni itu contohnya wau, terus salat sing dibaleni kados dene mau umpamanya salat waune teng kapal terbang. Kan bahasa wis tekan kan baleni salat. Bahasa wis tekan bisa menemukan air berwudu salat sempurna itu kedah dibaleni. Niku nggih kedah berdiri. Terus malih salate bocah cilik. Bocah cilik niku dereng kewajiban salat. Tapi tetap dianjurkan untuk setiap waktu menjalankan salat. Kalaupun salatnya salat fardu, bagi bocah cilik niku tumibane mboten fardu tapi sunah. Tapi rupanya kan tetap rupa salat fardu, maka itu pun harus salat dengan berdiri. Lah berbeda dengan sholat sunat. Kalau memang sholatnya sholat sunat itu berdiri bukan menjadi rukun, mboten kedah ngadeg. Fayajuzu fihil qu'ud wal ittija' dunal istilqa. Lah menawi kita melakukan sholat sunat tidak harus berdiri meskipun mampu, bisa dengan duduk. Meskipun mampu duduk bisa dengan berbaring, mujur ngalor turun miring. Tapi mboten pareng turun rumah. Jadi umpamanya kalau jenengan lagi sholat qobliyah subuh karo ngleyeh mujur ngalor sholat sunat miring turun miring niku kenging sah. Tapi nek uli qobliyah subuh niku karo turun rumah mujur ngetan sirahe digandel bantal karo usolin sunata qobliyata subhi rakaati Allahu Akbar niku mboten sah karena mampu berdiri. Jadi kalau mampu berdiri bagi sholat sunat itu kebolehannya hanya duduk ataupun turun miring. Nek nganti turun rumah niku mboten sah. Sekalipun sah bagi sholat sunat niku tapi niku ganjaran niku nggih beda. Wong bisa ngadeg ndadak ming sholat karo lungguh, maka ganjaran niku ming separo. Lah bisa berdiri oleh sholat malah ming turun miring, ganjaran ming seprapat, separuh dibagi loro mung seprapat. Ini ku nek sholat sun, nah tapi nek sholat wajib
tidak ada ampun. Nek mampune berdiri ya kudu berdiri. Mampune ngadeg nggih kudu mampune runggu nggih kedah runggu mboten kenging mampu berdiri malah mika runggu. Ini konten hadis yang menjelaskan tentang itu. Wa yalzamuhu ayyak mutalir wa sujud. Lah bagi orang yang tidak tidak mampu duduk ya. Misalnya orang mampu duduk bisane nganggo turun miring. Lah niku menawi badhe sujud niku ya kedah menyat jekong sedela terus sujud biasa. Ruku nggih kados niku selama masih mampu ruku dan sujud. Jadi umpamane mau sing bisa ngadeg niku ya ukur sedela tok. Nek bertahan suwe niku mboten saged. Lah kan bisa ngadeg sekalipun sedela. Lah niku tiyang ingkang kondisi kados niku nek arep ruku nggih kedah ngadeg terus ruku. Ing baru jagong maning. Menawi badhe sujud nggih kedah lungguh terus sujud. Dadi ora ukur bar upamane bar turun miring ki langsung legoso sujud iki mboten. Nggih lenggah riyin. Lenggah riyin terus sujud. Niku menawi mampu, menawi mboten mampu nggih semampu. Nah niku aturan sing kenapa sing memang mampu. Wa in kila lima kutimannya ngalal qiyam manga annahu la yanwi illa ba'dal qiyam ujiba bi annanya ruknun mutlaqan wa laysa ruknan illa fil fardhi kama alimta wa annal qiyam la yakunu ruknan illa ba'dan niyah wa qabla yakunu syartan. Niki membahas tentang urutan rukun sholat. Rukun sholat yang pertama ini kan niat, nomor kali ngadeg, nomor 3 takbiratul ihram. Tentang kitab lain itu menyatakan niat nomor pertama, nomor kali takbiratul ihram, nomor 3 ngadeg. Tapi kenyataannya itu kan tiga-tiganya itu dilakukan bersamaan. Gimana? Oleh niat kan kudu bareng karo takbiratul, oleh takbiratul ihram ya kada wis ngadeg ora kenano wis karo njagong utane karo wis mlaku Allahu Akbar. Iku dereng cekap. Kita pun berdiri tegak Allahu Akbar terus karo ya. Lah tapi dalam menyatakan urutan niku pembahasan itu nomor 1 niat, nomor 2 ngadeg niki nek teng takrib nggih. Lah kenang apa ora diomong nang ngadeg disit. Kudune kan oleh niat kan wis karo ngadeg. Nah niki jawabannya ada 2. Yang pertama bi annanya rukun mutlakon karena niat itu adalah rukun secara mutlak. Pokoknya kudu niat. Bu karo ngadeg, bu karo jagong, bu karo turun angger salat ya kudu niat. Nah niki rukun sing ora tidak ada ampun. Selama isi bisa niat ya kudu niat kan nggih. Angger ora bisa niat berarti wis ora sadar. Niku wis ora kewajiban salat. Nah, niat niku rukun secara mutlak, tidak ada digantikan dengan yang lain. Maka niat itu didahulukan. Niku jawaban pertama. Lalu jawaban kedua, kenapa berdiri setelah niat, tidak sebelum niat? Kemudian ngadeg terus niat. Lah niki jawabannya, salat niku kan ana rukun, ana syarat. Angger mulainya salat niku harus niat. Lah berarti angger boleh melakukan sebelum niat ya urung nang dirone salat kuwi jenenge urung kudu rukun jenengane syarat.
Lah niki nek konten wong ngeyel kenapa urutannya niku niat dhisik ora mati dhisik niku jawabane nggih. Tapi ketene dereng tumon ana wong ngeyel niku nggih. Nah niki ngalime tiyang biyen niku ulama niku boleh bahas ngilmu niku secara begitu detail sehingga sudah mempersiapkan jawaban kalau ada komplainan dalam mengurutkan rukun sholat mawon itu pun diurutkan dengan berbagai alasan sehingga tidak bisa dikomplain lagi. Niku ngadeg. Wa huwa afdhalul arkan tsumma sujud tsumma ruku'. Nek dibanding dengan rukun-rukun yang lain, berdiri adalah rukun yang paling utama. Bar ngadeg terus nembe sujud, bar sujud nembe ruku' niku nek dideleng keutamaane. Fa in ngajazanil qiyam. Seniki wong sing boten mampu ngadeg maka sholat dengan duduk. Mboten mampu duduk, sholatlah dengan turun miring. Mujur ngalor boleh, mujur ngidul boleh. Yang penting madhepe kiblat, tapi utamanya mujur ngalor, sirai ngalor. Nek mboten mampu turun miring, maka turun melumah sirai nang wetan diganjel bantal supaya nek sirah bisa madhep kiblat, begitu juga anggota-anggota badan yang lain terutama dada itu juga bisa mengarah ke kiblat. Lah niku batasan apes, batasan tidak mampu niki kepripun? Bihaitsu yalhaquhu bi masyaqqatun tadhhabu khusu'ahu aw kamalahu. Wayal murtah bil masyaqqah as-sadidah bi batin man abbarha. Jadi sehingga ukuran mampu ngadeg napa mboten niku adalah ukuranane niku ukuran khusuk. Siniki angger digawa ngadeg niku terus mumet sehingga pikiran itu dadi ora konsentrasi mung salat. Pikirane iki akhirnya pikirannya mung dokter, ini obat-obat. Niku gara-gara digawangat niku jenengan pun mboten mampu ngadeg. Sudah mengganggu khusyuk salat. Sekalipun jane saya bisa bertahan. Tapi mubeng niku dadi wis ora bisa konsentrasi datang salat. Niku pun kategori masyaqqat sing sadidah. Itu sudah boleh dengan duduk mboten kedah ngadeg. Niku batasan tidak mampu. Walau amkana al-warid al-qiyam fi jami' shalah munfaridan bila masyaqqatin wala mimkanu dzalik fi jama'atin illa bil qu'ud fi ba'diha fal afdal al-infirad wa tasihhu ma'al jamaah. Seniki nek salat dhewekan niku bisa ngadeg sempurna nganti rampung. Tapi anggar salat jamaah kowe sebagian bisa karo ngadeg, sebagian kedah karo lungguh. Niku milih salat dhewekan bae napa milih berjamaah. Angger jamaah kan oleh ganjaran 17 derajat. Angger dhewekan ming siji. Dan iki cara teng mriki niku tetep mengutamakan sing bisa ngadeg sempurna. Sekalipun ming salat dhewek. Kanten ngadeg niku nang jero rukun, nek jamaah niku kan bonus ganjaran. Jadi tetap meskipun nek bisa ngadeg niku ming salat dhewekan, anggar berjamaah kuwi dadi sebagian ngadeg sebagian karo lungguh niku maka diutamakan yang bisa ngadeg sempurna meskipun hanya sendirian. Kadang-kadang kan bagi wong sing pun sepuh-sepuh kan niku jane tak kepengen sholat jamaah. Tapi anggar jamaah niku kan biasanya anggar jamaah karo dhewek tetap durasi waktunya tapi lebih lama nek berjamaah. Nah niku menyebabkan sebagian sholat niku namung karo lungguh. Mamane rong rakaat bisa karo ngadeg tapi rakaat ketiga keempat ora bisa menyat maning we.
nek berjamaah niku maka tetap diutamakan yang bisa berdiri secara menyeluruh meskipun hanya sendirian. Tapi tetap memaksakan jamaah lah, tetap aku jamaah baiklah sholat engko sing kedua ya ketiga keempat karo lungguh apa-apa. Memaksakan berjamaah nggih tetap sah wong pancen mampune karo lungguh salat ketiga dan keempat. Tapi niku wau nek dilihat utamanya itu adalah tetap mengutamakan yang bisa berdiri secara menyeluruh. Wa in qa'ada fi ba'diha kama fi ziyadati taraddah. Pun walau khofa raqibu safinah warqan au darunu rasin sallama min kunti wala ngadatani. Seniki mampu berdiri tapi genah nang jero kapal cilik niku tetap bisa sholat tapi kudune karo lungguh angger sholat karo ngadeg mumet mubeng atau nek sholat karo ngadeg dadi praune iku goyang ngawatiraken maka sholatlah dengan lungguh dan tidak perlu mengulang niki mboten perlu mengulang walau kana bi salisu baulin wa kana law qama salah bauluhu walau kana lam yasil sallamin mengkutin al asoh wala ingatata itu seniki onten tiang beser angger digawa salat ngadeg besere berlanjut pipise mili tapi angger digawa salat nganggo lungguh pipise mampet iki pripun ya maka sholatlah dengan lungguh. Iki kanggo sholat lungguh kan aman. Dan ini pun tidak wajib mengulang. Ora kudu balen. Niki pun kategori ini mboten mampu. Angger nyatane angger sholat ngadeg terus pipi saya metu terus. Tapi angger sholat lungguh pipi saya mampet. Niku sholatlah dengan lungguh dan tidak wajib mengulang. Walau kalau tabibun sikotun liman bingini maun insoliyat mustalqian insuliyat mustalqian amkanat mudawamatukan kana lahu tarqiyam malasoh min goring adati. Seniki onten tiang ingkang bermasalah dalam mata. Meripaten itu milih banyu harus diobati. Lah ini kan angger menurut resep dokter bahwa niku angger tulis sholat tetap di kamar rumah niku mampu diobati. Tapi angger digawa orang rumah, digawa ngadeg niku dadi penyakitnya orang bisa diobati. Niku maka sholatlah dengan turun rumah. Ini karena sudah menurut orang yang ahli dan ini pun tidak wajib mengulang. Lah seniki menawi tiang kondisi perang karo mungsuh nika angger ngadeg angger ile salat karo ngadeg iki keton malah bisa rawan tertembak. Tapi angger nganggo lungguh niku aman ora keton mungsuh ataupun musuh niku mboten weruh. Nggih ora weruh utawane mboten bisa aman dari tertembak lah karo ngadeg. Dan iki pripun? Maka sholatlah dengan duduk tapi wajib baleni. Nggih, niki wajib. Sebabnya apa? Linudrati dalik. Penonton kejadian semacam itu adalah jarang terjadi. Bikhilafi malau khofu qasdan adwi lahum fa innahu la tajibu alaihim al-i'adah. Nah, betane uli lungguh niku mau bikhilafi malau khofu qasdan adwi lahum fa innahu la tajibu alaihim al-i'adah. Lah saniki mboten mung kejadian niku tok maka
napa setelah niku tetap terancam, masih ada ketakutan selalu diincar oleh musuh. Maka uli sholat karo lungguh niku mboten wajib baleni. Niku nek kondisine memang situasine niku berlanjut mboten ming pas lagi sholat sepisan tok. Fa in ajaza anil niku wau nggih. Nah, fa in ajaza anil qumud sholat muttadi'an. Menawi mboten saged kan karo lungguh. Lungguh sing utama adalah lungguh iftiros. Nek mboten saged iftiros nggih nganggo lungguh napa lah selonjor napa sila napa kaya kayak tahiyat akhir itu terserah, tapi sing paling utama adalah nganggo iftiros. Lah seniki umpamane pun mboten saged lungguh fa in ajaza anil sholat muttadi'an wa isanu ayakuna ala jambil aiman, maka sholatlah dengan turun miring. Sunate sing utama niku miringnya miring ngalor, semujur ngalor terus sirai nang lor madhep kiblat. Umpamane teng kidul sirai teng kidul ya sing penting madhep kiblat niku nggih mboten napa-napa, namung mboten memperoleh sing utama. Fa in ajazanil itija sholat mustaqian mangarep ngrasihi binahwi wisadatin. Nek boten saged turun miring maka kon turun melumah. Angger turun melumah niku mujure ngetan, sirai teng wetan diganjel bantal napa yang lain. Niku usahakan men merip raine bisa madhep kiblat dan sebagian besar tubuhnya juga menghadap kiblat. Wa yumayu birasihi lirukumihi wasujudi. Lah kondisi sing pun bisa turun rumah niku mestine ora bisa menyat. Maka ketika ruku dan sujud niku cukup isyarah. Sirai metungkul angger ruku mandan metungkul, angger sujud niku metungkule sing nemen. Niku nek pun kondisi salat kalih turun rumah. Fa in ajaza andalik au ma'abi ajbani. Lah nek tiyang pun repot banget diposisikan turun rumah wis angel, wis pokoke wis lemes banget. Ya wis pokoke kondisi kenapa mau niku tetep selama hayat masih digandung badan. Selama masih ada kehidupan, masih ada kesadaran, tetap sholat. Meskipun hanya umik-umik atau hanya kedep, niku pun dianggap sah. Jadi umpamane kula jenengan niku duwe mbah sing wis ngalim, masalah sholat wis ngalim, wis ora bisa ngapa-ngapa, niku wis ora kuwatir ora kuwatir gak enak sholat. Senajan tata lere ora sholat, kita yakin nek wong sing wis paham tentang niki kondisi apapun tetap sholat. Jadi orang perlu anak dikodoni atau dividyai. Tapi kan repotnya wong isih sehat be sholatnya orang nemen apa ini wis sakit wis repot. Malah ngerti kon sholat, wah ki repot-repot kayak malah kon sholat sing nunggunya pada bae maido. Nah niki repotnya kan aja niku wong ora pati paham. Nah, tapi asal orang yang paham tentang kewajiban, keimanannya sudah dekat dengan Allah SWT, itu kondisi apapun tetap senajan ora diperintah, penggaweane perintah sholat, nanti diperintah. Orang mah diperintah. Anggar lagi sakit malah bisa selalu takon waktu wis mancing ngapurung aku tak sholat dhisik kombok selek urung sholat dipun pundhut kan jadi kumaha. Langgar kula jenengan kan angger sehat ta bisa sholatnya kasih, tapi angger lagi sakit kok ngenteni wis pol nembe wis terpaksa nggak nganti waktu nanti keluar waktu
dosa nembe angger kondisi sakit terus mantan telepon kan kalau jenengan kan jadiku tapi ya sih lumayan ya sih memperhatikan sholat. Jadi sing kalau sering malih sakit kondisi apapun niki tetap kon sholat. Allah Maha Bijak, tidak mampu berdiri pakai duduk, tidak mampu duduk pakai turun miring, tidak mampu turun pakai melumah, orang bisa melumah isyarah, orang bisa isyarah dan wis mripate ora kemedhek merem terus. Tapi isi sadar niku tetep kon sholat. Sholatnya nang rakaat hati. Sing wajib ya wajib, sing sunat ya sunat. Jadi atine kuwi sholat Allahu Akbar ketemu ati to. Niki bekal kula jenengan sedaya baik kita niki yang akan mengalami ataupun orang lain yang mengalami. Niku tetap senjenengane sholat tetap wajib hukumnya dan tepat di waktunya. Mboten kaya dume mriyam kok dikodhok. Ana kok malih nek jane orang mriyam tapi mau lagi tandur lagi nggarap sawah ki tanggung lanto salat ae. Dhuwur dikodhok bae lah sisan karo masak. Niku mboten nonton istilah kodhok. Salat niku mboten nonton istilah kodhok bagi sing kemutan, bagi sing kondisi sadar. Nonton salat kodhok niku nek kelalen. Orang ngelalen. Kelalen pancen kudu kelalen. Saking sibuke mutolangan ilmu nganti umpamane maghrib nganti entek maghrib urung salat maghrib nganti manjing isya ya Allah wis jam 2 malah orang maghriban kelalen niku kodok ngoten nggih. Makaten pembahasan kita masalah rukun yang kedua adalah berdiri mungkin manfaat ketapatan bila itu hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.